Iki ada adik berapa ki? Ada 1, 2, 3, 4. Wani munggah panggung juga Om Tejo enggak? Tak kasih duit. Yo. Ayo. Adik-adik. Dan enggak berempat. 1, 2, 3, 4. Mas Tejo sing nyanyi. Joget joget Temon Balik. Ayo berempat. Berani enggak? Ayo. Ayo. Berani enggak? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Barengan kok koncone kok barengan. Yo, ayo. Berlima sama kaos abang. Jiro lupat mau. Berani enggak? Yo, ayo. Aja mboke lah nek mboke genah wani. Mboke men tak jogetane dhewe nek mboke kaya. Mas sing kotak-kotak Mas dipimpin wani ra Mas, Mas. Ayo. Wani ra? Woi. Malah delik iki Mas. Ayo kok tak kei duit sapa wani ayo. Sing wani yo. Anu lari alit yo. Ayo. Cepet. Ayo, cilik-cilik sing wani ayo. Cilik-cilik yo. Kita berbagi rezeki di sini ayo. Ya. Siapa yang berani? Putri boleh. 5 Iya. Ayo. 5 yo. Masa sing cowok wedi. Rasa nganggo sendal. Sing cowok. Sing cowok 2. Ayo. Oke. Ayo cowok. Ayo, Dek. Cepat ayo. Ayo cepet sini. Ayo buruan cepet. Ayo. Oke. Kok dadi akeh men ya duitku entek iki kok. Enggak apa-apa, sini. Aku neneng bocah kendel ki seneng kok. Soalnya apa? Kenapa kok awake dhewe mimpin mentale anak-anak? Bagaimanapun juga Gunung Kidul, Kabupaten Gunung Kidul sangsaya maju. Kita butuh generasi penerus awake dhewe sing kendel tapi bermartabat. Tepuk tangan buat Gunung Kidul. Nah, jejer dulu. Jejer yo. Oke. Kita Mas Tejo nyanyi lagune Kanggo Riko, nggih. Terus adik-adik yang joget, kok bar joget entuk duit. Oke? Tepuk tangan dong buat adik-adik kita. Oke. Musiknya Mas. Khusus anak-anak iki, khusus anak-anak. Khusus anak-anak masuk, iya. Apa kowe iki rasa guyang-guyu? Kowe engko mulih dicegat budi percaya aku. Sorry, friend. Iya. Geser sayang. Iya. Pinter. Oke, yuk musiknya diputar kanca-kanca. Lanjut, yuk. Khusus anak-anak. Siap ya. Jogetnya ra kudu apik, sing penting tertib, oke? Ya, yuk musik. Woo! Yuk ikut Mas Tejo yuk. Sini. Tangan di atas yuk. Asik. Meneng sing ana hang bisa ngalyangi niat iki. Mas Gatot mimpin nadyan ta samudra sun arungi. Asik sing ana hang bisa diatasi walyati. Mas yo ilang nyawa sepenben. Adik-adik Temon Holik semuanya. OA. Yo. Siji ne mung riko nang atine sun selawase separuh rokok iki. Cokokan pola. Hey. Luar biasa. Munut gitu. Asik yuk. Bergoyang. OA. Sing ana hang bisa diatasi walyas.
separuh raga iki ya remung kanggo rika musik penropo Kang Tejo campur sarinya Indonesia kerja bareng SMS Audio Sound System Tentara Langit Mas Bro ayo semuanya yo sing ana hang bisa lihat kesiwelas iki masyota samudra son arungi sing ana hang bisa ngayang niat iki masya ilyang nyawa son berani sakno son lakoni kanggo rika yo asik asik udah makan goyang macul separuh raga iki ya remung kanggo rika goyang arit yo siji-sijine mung rika nang atine sun selawase goyang macul separuh raga iki ya remung kanggo rika terima kasih kabeh ndungkluk ngenteni tepuk tangan rasa dondengek meneng wae ya. Matur suwun ya Allah, adik-adik. Mboten redeg toh? Mboten toh kendel toh? Wah, ki semene kok kowe lanang dhewe, he? Liyane cewek kabeh kita kenalan dulu. Mas Gatot, Topenge wis tak dol. Mas Gatot. Nggih, Mas. Kenalan, sapa jenenge, kelas piro, bapak ibu jenenge sinten? Aku nyiapke duwike. Oke. Iki Takoni sih. saka sing Halo sayang. Namanya siapa? Sahwat. Sahwa. Oh, Sahwat. Tak kira Sahwat aku. Sahwa. Kelas berapa? 4. Kelas 4. SD ya? Iya, masa SMP kelas. Nama ibunya siapa? Ya, Kristina. Bapak. Nama bapak? Bapak Suparno. Sapa? Pak putrane Mas Parno. Alah. Kowe ngerti? Ora. Jangan Ya, terima cetok anak kasih. bocah-bocahku iki. Kalau ini Oke. namanya siapa? Nurul. Nurul. Kelas Nurul berapa? Nurul Huda apa Nurul Iman? Masjid. Di masjid. Nurul Ajeng Fantika. Oh, Nurul ajeng teng pundi? Ajeng teng pundi. Ya. Nggih, pun sak selare ten pundi, Mon. Kelas berapa? Kelas 6. SD ya? Iya. Jelas. Ya, iya wong edan. Ya, wong itu. Wah, kaya wani-wani nih kalau bocah semono iki lho wong edan kaya. Kendel ya. Kendel kaya. Nama ibu. Nama ibunya siapa? Asri Herwati. Asri Herwati. Herwati. Oh, Asri. Asri. Kuwi karo Asri Widawati kenal? Nama bapaknya? Tina Nur Cahyo. Tina Nur Cahyo. Tina. Masa cowok Tina? Ora apa-apa lah, kan kancamu ki Pina ya cowok. Iya. Cewek ding. Iya. Yang Makasih tengah. ya. Yang satu namanya Kita siapa? remaja ini. Wiwin Juliani. Iya. Sopo? Yuliani. Sopo? Vivin Yuliani. Vivin Yuliani. Kelas berapa? Kuliah. Wah ini. Kowe kuliah. Tak kira sisile. Tuku kuaci nggo dipangan pitik. Tegese. Nek sing iki kena nggo klethek-klethek. Gatot ya neng-neng ae. Nama bapak siapa? Sukir
Sukirno. Nama ibu? Masini. Iya. Sapa jenenge? Tukino. Karo Sukirno kok Tukino sama Marsini. kuliah di mana, Dek? Kuliah di kuliah subuh ya Ya. Di Semester berapa? semester 1. lagi mlebu Masuk. lagi mlebu kok nek ora betah metune ya ora apa-apa. Engko nek sumu gek metu Ya, ngono si bae. kecil yang cantik nih siapa namanya? Nah, ini. Adik sinten jenenge sayang? Saski. Saskri. Saski. Saski. Es krim. Saski. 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 Oh, Saski. Kelas pinten sayang? 3. Kelas 3. Bapak namanya? Erwan. Ibu? Muryani. Ojo mbok uwek-uwek no kok suwek lho Ojo, kita. larang no iki. Larang. Bener-bener. Enggak nakal, pinter sekolahnya ya. Iya. Ya, cita-cita jadi apa? Oh, dukun bayi. Weh. Oh, sip rapopo. Bidan maksudnya Iya, oh, iya, bidan, iya, nilai iya. nyebut ke kleru. Yang cantik namanya sinten Cahayu? Meza. Reza. Meja. Oh, Meza. Meza. Mesti lahirnya Maret iki. Lah kok iso? Meiza. Lahirnya bulan apa? Juli. Wah, ora pedok lah. orane sing bener baut Jenenge Meiza lahirnya Juli. ora Meza. apa-apa lah Pak Rebo kan lahir dina Kamis Oh, iya, Dek bener, Meza iya. kelas berapa? 4. Iya. Ibu namanya? Fitri. Bapak? Triono. Oke, enggak nakal nggih. Cita-cita jadi apa? Dokter. Pinter. Aku sing wedi aku. Sing nakoni kowe ae. halo tuh Sing sopan. Oh, tak cilik kok, Bro. sing bener piye Bro. Kenalan, Bro. Jenenge sapa, Bro? Adit. Siapa? Kowe wani aku ora? Hah? biar ora ayo Aku bro ditantang kowe wani ora aku ora. calon petinju Oh, iki ketok iki cita-citane tetep ganas iki genah. Namanya siapa? Adit. Iya. Namanya Adit. Nama ibu? Sari Nuryanti. Iya. Nama bapak? Rudi Waskito. Oh, cita-cita. Mbahmu jenenge? Lho, oke durang ngerti lho Ah, Rombae. iya, iya. Kurang nakal ya, Mas. Iya. Kelas berapa? Kelas 6. Cita-cita jadi apa? Guru. Oh, mulia. pinter. Iya. Yang ini nama siapa rambutnya panjang, Dek? Seli. Iya. Oh, Seli. Kelas berapa, Dek Seli? 5. 5. Bapak namanya? Siswadi. Ibu? Susi Widayanti. Ibu Susi Mbah Putri? Lho, kakek durang Yo, ngerti kok lho ora karo ngerti Mbah to. iki. Tong- Kula kathah lho takon caci-cici durang ngerti Mbah ngono. Nah, Mbah kuwi. Kakung jenenge? Mbak Tresna Utomo. Pinter. Kamu namanya siapa, Dek? Tahu. Kelas berapa, sayang? Kelas bantam. Cita-cita jadi apa? Belas gak punya cita-cita. Oke. Yang penting urip. Makasih. Kamu satu. Iya. Kamu satu. Iya. Kamu satu. Kamu satu. Kamu satu. Kamu satu. Kamu satu. Kamu lah kok dadi akeh men murid iki. Adik-adik yang gede-gede nanti ya. Gak ikut barisan ini ya. Oke, kowe gek salaman rombake gek mubeng rono pindah rono. syukur ra oleh syukur do kewirangan to kowe Salaman, Mundur. salaman, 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 salaman rombak bae, salaman, salaman. Seket, Ibu. Ya. Seket. Seket. Salaman, salaman, Ya, terima salaman, kasih, salaman. Dia. Ya. Oke, tambah Bersuwun. pinter. Bu, Pak kasih tepuk tangan buat Ya, adik-adik tepuk kita. tangan buat adik-adik, Gendel-gendel, ya. gak nakal ge. Ya. Gak nakal ge. Adine dimong adine. Iya. Hmm. Oke, Ya. oke. Seket. Oke. Le, duite didelikke aja kok kowe mbokmu ndak nggo jago.